Oh Tuhan saya, kalau tidak Allah, bukan Tuhan saya. Api dong, gimana? Kita malam ini benar-benar menghasilkan ilmu yang manfaat dan barokah. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan dan kemampuan untuk bisa mengamalkannya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi firli waliwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, mohon dengan ikhlas dan sungguh-sungguh kita membaca Fatihah sekali lagi dengan niat berdoa memohon kepada Allah. Mudah-mudahan majelis malam ini menjadi wasilah turunnya hidayah, ma'unah, maufirah, rahmat, barokah dan ridha Allah. Mudah-mudahan majelis malam ini bisa menjadi sebab kita semuanya layak dan berhak mendapatkan syafaatnya Rasulullah
sekaligus kita niat berdoa memohon kepada Allah, semoga apa yang menjadi hajat-hajat kebaikan kita dunia akhirat dikabulkan oleh Allah. Yang lagi sakit apapun penyakitnya semoga segera disembuhkan. Yang lagi susah apapun masalahnya semoga segera dibahagiakan. Yang lagi kekurangan semoga segera dicukupkan. Yang lagi kesulitan semoga segera dimudahkan. Yang lagi ruwet, seret, macet semoga segera dilancarkan. Yang lagi ribut, patu, tukaran, gegeran semoga segera dirukunkan. Yang lagi punya hutang semoga segera dilunaskan. Yang lagi menunggu datangnya jodoh semoga segera dipertemukan. Yang lagi menunggu datangnya kematian, nah, semuanya kan nunggu, semoga dihusnul khotimahkan. Mudah-mudahan semuanya selamat, mulia, bahagia dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para jamaah, sesuai dengan acara malam ini halal bihalal, saya menghaturkan doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizin. Kullu 'amin wa antum bi khairin. Mudah-mudahan semua ibadah kita, terutama ibadah Ramadan kemarin, diterima oleh Allah. Mudah-mudahan kita semuanya menjadi orang-orang yang kembali fitrah. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini jauh lebih baik nilainya daripada Ramadan-Ramadan yang telah lewat. Dan kita juga memohon kepada Allah semoga masih diberi kesempatan untuk bisa berjumpa dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi wong pelang kumpo, wong pelang wot, yo kudu siap-siap. Sopo ngerti Ramadan tahun niki adalah Ramadan terakhir kanggo sampean. Nek kula insyaallah sik suwe. Sebagai seorang mukmin mukminah, tentu kita bersedih ditinggal Ramadan. Sedihnya kita bukan karena Ramadan telah pergi. La tusqibid dam'at li rahili Ramadan fa inna Ramadana sawfa ya'ud. Kalian enggak usah menumpahkan air mata, jangan bersedih karena kepergian Ramadan. Sebab selama dunia ini belum kiamat, bulan Ramadan pasti akan datang lagi. Betul? Walakin iskubit dam'at khasyyata an ya'uda Ramadan wa anta rahil. Tetapi tumpahkan air matamu, bersedihlah kamu ketika nanti bulan Ramadan datang lagi sedangkan kamu sudah pergi, enggak kembali-kembali. Kula sampeyan dikengken susah, dikengken sedih. Pertama mergo kesempatan untuk mendapatkan pahala sebesar-besarnya, fadilah dan barokah seagung-agungnya di bulan suci tahun ini sudah berlalu. Kesedihan kita yang kedua, tidak ada jaminan kalau umur kita bisa sampai pada Ramadan tahun depan. Betul? Mboten enten jaminan lek umure sampean iso totok Ramadan tahun ngarep. Para jamaah, orang yang bulan Ramadan tahun depan sudah enggak nemui, uang sing wis gak menangi Ramadan tahun ngarep, iku ana tandane. Di antara tanda-tandane, dijak ngaji, dikei ceramah, gak ngatekno, malah dolenan HP. Ana, iku wonge teko. Lha iku dong coklat wong. Kenapa doa kita mudah-mudahan ibadahnya diterima? Sebabe ngeten, ngaku gak ngaku, wong pelang kumpo, pelang wot kudu ngaku. Lek nglakoni ibadah Ramadan niku mulai mbiyen sampai Ramadan wingi
yang wis pawancut ngono-ngono iku. Gak ono perubahan. Mulai mbiyen sek cilik sampai saiki wis gerang-gerang. Lek ibadah Ramadan yang cuma ngono-ngono iku. Pokok awane poso, bengine salat raweh, lek kober maca Quran. Saman ibadah Ramadan wingi lamek ngono-ngono tok, Zeh. Heeh, padha. Apalagi di akhir Ramadan harusnya kita lebih semangat ibadah, sebab umpamane pertandingan akhir Ramadan itu babak final. Lek pengen menang jadi juara dapat piala harus lebih semangat ibadahnya, luwe kenceng, luwe mempeng. Tapi kenyataannya di akhir-akhir Ramadan wong pelang kumpo, pelang wot, ibadahnya malah kendul. Gini apa nge? Ayo, akhir Ramadan wingi kok dogone pelang wot, pelang kumpo ramean di masjid karo pasar, akean di sing sholat jamaah karo sing blonjo, semangat di tadarusan Quran karo nggae jajan, semangat di ngaji karo tuku klambi, simer-simer. Lucu nih, akhir Ramadan babak final ibadahnya gak temenan, lek tepak rio yo geger. Niku ibarat arek sekolah wayah ujian akhir final yang menentukan kelulusan, gak melu ujian malah ribut blonjo ndok pasar gawe persiapan syukuran selamatan kelulusan. Wih, gak melu ujian kok ribut perkara selamatan kelulusan. Padha karo ana wong gak melu sekolah melu wisuda. Makanya kalau lebaran itu tradisi, siapapun boleh ikut, tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Leriyoyo itu budaya, sapa wae oleh melu. Tak ono sing larang. Masih Ramadan balas gak tahu melu poso, oleh melu riyoyo. Ya kaya iku mau gambarane. Melu riyoyo tapi gak tahu poso. Iku padha karo ana wong lanang gawe sabuk tapi gak katokan. Ayo coba aku takon, sabuk ambek katok iku penting ndi? Iya padha pentinge. Tapi sik pentingan katok sik. Katokan Mas yo gak gawe sabuk iso. Lek kegeden yo dipincuk. Tapi gawe sabuk gak katokan. Ku gendeng. Halo. Halo. Hanya orang-orang yang lulus dalam menjalani proses Ramadan saja yang berhak mendapatkan Idul Fitri. Tandanya apa? Tanda bahwa Ramadannya berhasil, tanda bahwa Ramadannya lulus adalah Syawal. Makanya bulan sesudah Ramadan dinamakan bulan Syawal, itu artinya berkembang dan meningkat. Setelah menjalani proses Ramadan, bulan Syawal dan seterusnya ada peningkatan kualitas diri, Bu. Bukan peningkatan berat badan. Ana wong wedok ya, mari riyoyo bobote mundhak. Wonten apa mboten? Wong e teko? Nah, ketoke klambine ireng wong e. Itu berarti kan hanya peningkatan berat badan. Ada peningkatan prestasi ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula sering gambaraken sebelum Ramadan 11 bulan wong pelang kumpo, wong pelang wot, disana wong apik kalurah, playwood. Iki ibarat ular. Jadi cara kewan ngono ular. Ora dirungokno kok. Ular niku simbole kewan sing apik napa elek? Manfaat napa ngerusak? Nah, saiki wong pelang kumpo, pelang wot 11 bulan di luar Ramadan kira-kira akeh apike napa akeh eleke?
akeh ndi nek taat karo maksiat, akeh ndi nek wiritan karo rasan-rasan. Ayo sing nom-nom ngono semangat ndi deres Quran karo gendaan. Akeh eleke timbang apike, umpama kewan ngono ya uler ngrusak. Eh, uler iku lho gak lapo-lapo iku lho ngrusak. Meneng tok, nemplek tok, iku uler wis ngrusak. Tonton, nemplek nang godhong ngrusak, godhonge bolong-bolong rencem. Nemplek nang tanduran, gak lapo-lapo meneng. Menunggu tandurane rusak, gering iso mati. Nemplek nang buah, menunggu buahe rusak, gosok. Uler iku nemplek nang untumu, lek untuku gak. Untumu ya krowok. Mulane lek enek uang senengane gawe rusak, iku biasane diwadani uler. Ono uang nang gak kenek dicak apik, gak gelem rukun, enek pengajian shalawatan ya gak gelem dukung, ditarik iuran malah ngamuk-ngamuk. Mriki wonten apa mboten? Wong e manggone nduk RT piro? Biasane lak diwadani, "Oh, uler." Halo. Mangkane para uler-uler pelangkumpo ingkang kula hormati, selama ulan Ramadan uler pelangkumpo, uler pelangut iki dikongkon berproses jadi kepompong, bahasa Inggrisnya the entung. Entung iku lak poso sih, entung iku gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo. Sampeyan tau weruh ana entung rabenan anjane poso. Dah lek gelem ngentung, Masya Allah, diangkat derajate karo Gusti Allah. Keluar gak uler maneh bentuke, berubah jadi kupu-kupu. Asale mlakune gremet malah miber. Lah miber terbang itu simbol ketinggian derajat. Asale welek berubah jadi indah. Asale ngerusak berubah jadi manfaat. Lek wis dadi kupu iku manfaat, membantu proses bunga untuk menjadi buah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambang keindahan. Sampeyan misale lungguh ngene iki ya, terus sampe banter iki diuncali uler 3 kilo peyok mesti buyar sampeyan. Tapi lek wis gelem berproses jadi kepompong, berubah dadi kupu, seweneng sampeyan. Lah kupu iku uler sing mari ngentung, kupu iku uler sing gelem poso. Dadi kupu lambang keindahan. Sampai wong Jawa iku lho seweneng ambek kupu. Omah kok dileboni kupu, jarene kate ana. Lho tamu, paling kate ana tamu kok ya iki. Omahe dileboni kupu. Dua anak wedok wis gedhe durung ketemu jodohne, oma dileboni kupu suweneng. Lho nduk, iki ketoke jodohmu kate teko nduk, omahe dileboni kupu. Tapi yang sabar nduk, wong kupune ireng. Ketoke bakal bojomu ireng. Tapi ya gak apa-apa nduk, ireng wong bapakmu yo ireng, tapi yo kuat kok. Lah sayang, sayange ngene, akeh wong pelangkumpo, pelangwot mari ngentung sak wulan Ramadan, metune gak dadi kupu malah dadi codot. Lho, oh, codot ing guyu. Kula sampeyan iki 11 bulan di luar Ramadan akeh eleke timbang apike. Umpama gabah ngono arane gabah, gabuk. Halo. Gak ngrungokno sing ngomong iki. Ayo gabah gabuk niku nek didol larang ta murah? Murah. Makane gabah-gabah sing gabuk lek kepingin larang kudu gelem diproses, diselep, digiling. Ya lara wong digiling. Suwe sak
Islam kok ngilinge. Lho kene wis mari diselep, mari digiling, berubah dadi beras. Masyormok kan menir. Warnane putih. Kena dipangan mari didang. Ngene apa mboten? Nah, sampean ngapunten, aja mangkel tak lokno gabuk. Soale ngaku gak ngaku ibadahe wong plang kumpo plang koti gabuk. Salate gabuk nyaut. Salate pokoknya sing gelem ngaku gabuk melu nyaut tak dongakno lancar rezekine. Amin. Gampang urusane. Amin. Gampang usahane. Amin. Gampang golek utangan. Amin. Tapi emoh no. Isek koma. Gampang golek utangan koma sing diutangi lali gak nadeh. Halo. Nyaut nggih. Salate posone gabuk, ngajine gabuk, zikire gabuk, sholawatane gabuk, sodakoe gabuk. Nah, para gabuk-gabuk sekalian, ayo lek sampean mangkel tak buktekno bahwa sholate sampean gabuk. Kok gabuk? Oh, sholat yo mek fardhu tok, sholat yo mek maktubah limang waktu iku tok, sholat sunah yo jembarang, rawatib qobliyah ba'diyah yo gak tau, isu yo gak tau sholat duha, bengi yo gak tau sholat tahajud, padahal nek bengi yo mesti ngelelir tangi. Lapo? Yo nguyo. Mari ngoyo. Yo turu maneh, berarti ndok kene iki gak usum cewek yo. Gak gatel tangi. Ya mari ngoyo turu maneh. Lek ndonggonku yo cewek dhisik. Mari cewek baru katokan kok. Ini gak usum katokan ta? Ya, ini gak usum yuk sekurangnya. Hati-hati lek begagal aja ombo-ombo. Nih, juara padahal wingi lo. Wingi Ramadan sampean dididik salat dalu. Apa iku? Lah traweh sak witire, iku lak latihan salat dalu se. Satu bulan nyatane yo iso kok wong plangkompo, plangwo iso. Anggur bengi yo melu traweh, melu witir, yo tutup. Iku latihan supaya Syawal dan seterusnya dadi wong sing kulino salat dalu. Jenenge wis gak traweh maneh. Tapi salat dalune terus. Anjane wong plangkumpul iku kuale. Sing ora penting dipenting-pentingno, sing penting dianggap gak penting. Ayo aku takon dijawab sing banter lek sampean semangat ngaji ku rada suwe. Lek sampean gak semangat diluk ae, kate ngale aku. Makanya aku ngancam atik kepala desa sambutane suwe titenono aku ceramah dulu aku cek ya mau wong sak desa ya wis. Ayo aku takon iki bukti ya lek wong plangkumpo iku sing gak penting dipenting-pentingno sing penting dianggap gak penting. Jawab salat traweh hukumnya wajib ta sunah? Nggih. Salat subuh hukumnya sunah ta wajib? Wajib. Pinter, sunah ambek wajib penting di? Berarti sholat traweh sampai sholat subuh penting di? Subuh. Landung gue nih pelang kumpo, pelang wot. Jamaah sholat subuh sampai jamaah sholat traweh akan di? Para gendeng-gendeng sekalian. Ojo ada yang guyu, wong sak lurah yo gendeng. Ojo ada yang guyu, Pak Lurah. Wong nyatane Pak Lurah nek subuh yo juara jamaah di masjid. Ayo lah gak terima ngadek kok tak kongkan ngecek wargane nanti yo jarang gak masuk untuk masjid mangkul yo wis lurah ini gak pilihan maneh we. Halo ya sama nanti yo ngerti lek sholat terawih sunnah sholat subuh wajib sama yo ngerti lek sunnah sampai wajib itu penting wajib ganjarannya gede wajib. Tapi lapo jamaah subuh karo jamaah traweh kok akean jamaah traweh. Halo. Eh, maneh salat riyoyo sunah ta wajib? Sunah. Salat subuh sunah ta wajib? Wajib. Sunah ambek wajib penting di? Wajib. Berarti salat riyoyo ambek salat subuh penting di? Subuh. Nggone pelang kumpo pelang wot, jamaah salat subuh ambek jamaah salat riyoyo akeh di?
Ya ngono iku wong gendeng ngono iku. Lho nek di lokno ngene iki mbantah. Ya pantes ae lek salat riyo jamaah akeh. Itu kan momentum tahunan. Setahun sekali wajar dong. Pantes dong nek jamaah akeh. Ya wis lek alasanmu ngono, nduk gone pelang kumpul, pelang wot supaya salat subuh jamaah akeh, apa perlu khusus pelang kumpul, pelang wot diusulno subuh setahun pisan. Bisa ono sungusung-sungusung. Ini warane ku wale. Bu. Mending sampean gak traweh gak apa-apa, sing penting subuh. Limbangane sampean traweh terus gak tau subuh. Traweh jamaah terus, subuh krinan. Soliver to subuh rakaatin mustaqbilal kiblat kawanan lillahi taala. Wonten napa mboten? Wonten napa mboten? Wong itu kok wedok ta lanang? Wonge lungguh ngisorane panggung. Gawe celana ta sarung? Bajune lengan pendek atau panjang? Kupluke putih ta ireng? Oh, berarti iki luah mesti. Anjene sampean ki kualek kliru sampean takan dani. Salat riyo lho sampean gak salat gak apa-apa. Tapi lek subuh sampean gak salat ya apa-apa iku. Ono wong ngono iku. Ya Allah, lek riyo ngegeri jamaah manggone ngarep dhewe, bawa sajadah, sajadah ya wanyar anane gak tau digawe. Subuh gak tau jamaah, wonten apa mboten? Wong itu kok wedok ta lanang? Manggone dong ngisor teni panggung. Nggih, celana ta sarung? Bajune lengan pendek ta panjang? Kuplai putih ta ireng? Wangi lunggu ta ngadeg? Kaono kok sing ngadeg? Aku tok. Berarti maksudmu aku no? Kowe tak samplo salam siji-siji kok. Tolong sing gak melu urun aja cerewet. Gak melu nyumbang cerewet iku lho wong pelangwat cerewet. Gak melu urun. Nek rumakno. Makane saya katakan ngapunten salate gabung. Ya, kalaupun rumakno toh. Salat fardu lho kadang-kadang saya dinyang, harusnya sehari 5 kali dirubah dadi 5 hari sekali. Jadi kadung kumat di dobel-dobel usul liver to subhi wal duhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Jadi nek tak berdoa oleh Islam itu pisah nilingo Allahu Akbar bar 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 rukuk yang mana Allahu Akbar itu jendit itu jendit itu jendit itu jendit itu jendit penglimo langsung ini narek gendeng dong kalau sholat fardunya jangkep limang waktu gak mutu gak kualitas. Gak tau khudud, gak tau khusyuk. Gini apa nggih? Yeah. Namun masih ngaku aja. Masih lek ngelafat no niat lo di fase-fase no. Usun. Usun. Us, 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 usun di fardu. Lek takbir ngangkat tangan lo nyengkah-nyengkah kayak kiper. Bila sendakap sampai melungker-melungker. Karena di khusyuk-khusyuk no. Allah. Ayo coba lewat semacam doa istitalah gak karu-karuan. Tapi ruwal hamdulillah hingga siro subhanallah putra wa asyidah nyalon lurah modali gurung balu. Ayo coba. Itu namanya gabuk. Halo. Posone yoga. Gabuk. Poso yang mek Ramadan tok. Poso sunah ya jumwarang. Poso Ramadan niku ayo gak kualitas. Mripate gak poso, kupinge gak poso, irunge gak poso, lesane gak poso, tangane gak poso, sikile gak poso. Lah puasa hanya menahan diri dari yang membatalkan secara syariat. Pokoknya ngempet teko sing batalno secara syariat iku tok. Gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo. Lah poso trimo ngono, wedhus lak iso sih.
lu sama ini gak ngandel ngelak wedus lebono kandang sedino ojo kei mangan, ojo kei ngombe ojo kumpulno wedus lanang ngambil wedus wedok cek karabinan lu poso itu wedus woi woi makanya lek ana wong pelanggung po ya mripate gak poso kupinge gak poso lesane gak poso tangane gak poso sikile gak poso poso sekedar gak mangan gak ngombe gak kumpul bojo berarti padha karo kamane ngomong wedhus susu karo nyawang aku ta puasamu kan hanya begitu hanya menahan diri dari yang membatalkan secara syariat apa lho sing batalno poso iku kan cuma memasukkan atau kemasukan tiga benda benda padat, benda cair, dan benda gembu-gembu kenceng. Boleh mung guyu temenmu itu. Heh, lho sing batangno lama ikut tok, Sek. Memasukkan atau kemasukan benda padat, makanan, benda cair, minuman, benda gembu-gembu kenceng. Ya sosis lek liyane gak poso kok makane ayo latihan poso sunah nggih meneh dilungkas ana Tarwiyah Arafah ayo poso tanggal 8 dan 9 Dzulhijjah terus ana Tasu'a Asyura 9 dan 10 Muharram ayo poso halo ya setidaknya poso Senin sing banter poso Senin karo Kemis itu enggak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sepanjang hidupnya. Poso Senin dino kelahiran, poso Kemis dino setoran amal. Ayo poso, pelang kumpul nek gak kuat dibagi gak apa-apa. Bapak e sing Senin, ibuke sing Kemis. Jadi kapan dino Senin bapak e nyenen, kapan dino Kemis ibuke Kemis. Ngajine yo gabuk. Halo. Ya Allah, gak dirungokno kok. Lanjut mboten? Heh, maca Qur'ane sama nyogabuk. Wingi Ramadan niku dididik maca Qur'an, nangger bengi tadarusan. Kadang awan yo sik maca Qur'an. Niki karepe kan mari Ramadan sik sregep maca Qur'ane. Lah saiki maca Qur'an donggone plangkumpung ngene kabare yo napa? Lanjut aprai. Cek sregep ngaji. Halo. Lah sampean yo ngaji tapi pele-pele kok gelem berangkat yo nontok sing ceramah sapa? Niku jenenge gabuk. Lek sing ceramah dianggap enak, seneng yo berangkat. Lah nek sing ceramah gak seneng yo gak berangkat. Enten apa mboten sing ngoten niku? Ya rata. Iki yo berangkat kabeh masih sore udah berangkat. Soale sing ceramah iki mbok sapa? Aku yo mikir matur ra tak pikir ah paling wong laren wis bener ambek aku semule bau biyen lawas aku sapa kene zaman aku sek kaya wong cacingan iki wah taun piro yo aku sek njembauri sak lurah iki mau dadi lurah mbok urung arek iki durung arek iki durung dadi lurah aku lho sapa kene wisan makane tak pikir alah paring wong laren wis bener ambek aku wisan sama Edit, alhamdulillah ternyata saya tak menyiapkan. Makasih ya. Aku tuh ngirain kamu udah berpaling ke lain hati. Aku nggak nyangka kalau kamu masih setia mbak saat ini. Jadi tambah sayang sama kamu. I love you semuanya. I love you. Alah, sentuwek moh. Tumpwek melukis bel. Gila nih. Ini bisa nontok mbah lapa untuk nekari luru ini ini gila nih uang ini langsung gue tak balik no bener aku gak nyangka tapi ternyata jamaahnya sih luar biasa alhamdulillah matur suwun Allahumma sholli ala Muhammad ayo sama tak bukti dikire yo gabung dikire sama nih kamu tuh gak kualitas pada karo aku dikongkon istighfar yang mau wales eh kanjeng nabi lo gak tau salah belas titik-titik oh gak no elek itu kanjeng nabi le istighfar bendino gak tau kurang tuh kopeng satus lah sedangkan wong pelang kumpul sing dosane sambrek searat-arat dikongkon istighfar yang mau wales model
istighfar mari sholat ping telu karo mulai tambe angop sisan. Lanjut boten? Kalau minta dilanjut perhatiin aku. Sampean sholawatan, ya sholawatan tapi gabuk. Gabuke apa? Gak mutu, gak kualitas. Sepurane mangkel ya wis. Satu, gak ngerti artine. Ayo sampean sholawatan iku ngerti artine ta gak? Ya gak blas kok sampean sing nabuh nang buriku iki lho, blas gak ngerti artine. Ya oleh gaya etok seragam, padahal gorong lunas. Ya oleh metenteng etok. Oleh metenteng ya gak karu-karuan. Yang min nahwal Madinah tarul anwar. Artinya apa Mas? Mbuh. Eh, yo dia mau ngopi, makanya ngapun tak arani gabuk. Sampaian gelem sholawatan, mergo dilakokno, mergo ditabuh. Gimana pembetan? Ayo coba misalnya zaman dijak Mbah Yai. Yes. Monggo masyarakat pelang kumpul kita mau sholawat. Yes, gatik dilakokno, gatik ditabuhi. Sholawat naria pengsewu. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sholli salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil waqt wa tanfaridu bil qurbat wa tudu bil hawaid wa tunalu bil ra'i wa khulsun al khawadi wa yasfal wa ma mu bi jin karim ala ayyi sahbi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adati kulli ma'lumin lak Allahumma sholli sholatan kamilah wa sholli salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil waqt ayo barentok sewu. Sekarang dilanjutkan sholawat tibul qulub peng sewu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibul qulub wa tawaiha wa afi bil abdani wa shifa ija wa nuri lil ushur wa jiaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kira-kira sing teko wong pira? Loh, gak ono sing teko. Nah, mulane terus dilakono dikai tabuan. Tapi sayange, sampe nek teko nggone majelis ngene iki, akeh sing gak melu maca sholawat. Mek tangane tok sing ngene. Ya lambe nek gak melu maca sholawatan iku arek gendeng. Lho sing penting sampean iku sholawatane. Ya namanya sholawatan itu sampean derek maca. Sampean kate sholawatan bil qalb nganggo ati, ala-ala urung kelase potong ngamu. Lesane melu maca sampean. Nunggak kok mek tangane tan. Woi. Malah yo sono nunggu gendera kau. Gede ngono iki kok. Yo patapitno gendrone. Lha ngene to gak melu selawatan. Kae gambare Habib, gambare ulama, gambare kiai. Kae sing difoto nang ngene gendera-gendera kae. Yo metu-metu ono Habib Nufi, ono Habib Syah, ono Habib Titi, ono kiai-kiai. Lah arek-arek iku gak mikir lek wonge mumet di metu-metu koyo ngono. Lha iki sing gak tepak maneh, iku terus gak dimulyakno. Eh arek-arek tolong sing gawa gendera ana fotone habake fotone kiai dimulyakno rek. Engko mari ngene sampean golong sampean tekuk muleh didelek ndukure jok numpak sepeda motor dilungguhi bokong dipentap-pentut kualat sampean gak oleh dimulyakno iku. Woi. Nek warane gabuk tapi yo sik lumayan belum sholawatan. Woi. Makanya kau lagi tidak sholawatan sama melu muni. Aku hafal kok, yo mangap-mangapo. Tenang. Heh, ibu bapak, lek tidak sholawatan itu taruh di rumah no, tidak keliru sampean mau coy. Oh ini sholawatan dia apa sih? Ngono kok sama nisoni rono. Oh cuma tangan mutan. Endel. Coba ngomong podong. Maksudnya podong ambil aku. I love you. Allahumma sholli ala Muhammad. Eh, sedekah yo gabuk. Ayo coba. Saiki tak takoni. Umpama sampean nduwe dhuwit 3 juta. Inginane lho, kate riyo-riyo kan wayahe butuh tuku klambi. Sampeyan nyekel dhuwit 3 juta. Kate riyo-riyo Ramadan akhir, terus ana tawaran nggo santunan yatim. Sampeyan dhewe kepengin tuku klambi. Ya, dhuwitmu 3 juta iku sampean gawe santunan yatim tak gawe tuku klambi.
Ya ya. Wes ngene iki misale ana kardus keliling gawe masjid. Samane nggo duit ya 100.000, 50.000, 20.000, 10.000. Ah ana kardus keliling terus sing mbok cemplungno pira? 10.000. Oh ya. Wong sing tak pilihane cuma 100.000, 50.000, 20.000, 10.000. Pilihane mek iku. Lah sing dicemplungno? 20.000. 20.000 iku duitmu loro, sijine wanyar, sijine lungset. Sing mbok cemplungno sing anyar ta sing lungset? Makanya rupamu lungset-lungset. Mangkel yang wis. Mari panen dadi regane larang nyekel duwe. Ono rek ngamen iki lho. Yo gak dikeki. Padahal arake yo sopan nggawa gitar sik tas nang teras. Permisi. Lagi ngunekno gitar. Jreng prei. Aja guyu kelakuanmu yang ngono iku. Ono wong ngemis, wong wis tuwa, nggawa anak cilik atik cacat sisan. Ngono ku yo gak ngekeki kok. Bu nyuwun sak welase. Lah, mrene maneh. Wonten apa mboten? Wong e teko? Nah, ketoke kudu coklat wong e. Mangane. Instalasi gabok-gabok itu wingi diproses. Saiki cek dadi beras kudu munda api. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Bu. Dilanjut badan. Nah, jadi Syawal itu artinya berkembang dan meningkat. Kula sampean kudu lebih meningkat. Wong mari dididik, mari dilatih samono suwene kok. Syawal niki wayahe praktek. Syawal niki wayahe pembuktian. Saman wingi dilatih sabar. Poso niku lak latihan sabar. Iki napa nggih? Nggih. Lah iki bar Ramadan niki mundak sabar napa mboten? Sing ngamukan. Saman modele kok kaya gak paham ngono to. Kapan le latihan sabar? Lah wong poso iku lak latihan sabar. Wayahe poso dijak padu, dijak tukaran, dijak gegeran ambek uang gak oleh ngeladeni. Dikongkon ngomong ini so imun, aku poso. Ini gak ngomongi wongi, ngomongi awake dhewe. Aku iki poso, gak oleh gegeran, gak oleh patu, gak oleh tukaran. Berarti kon sabar. Muwala Quran iki koyo ngobong rasane. Duwe minuman pake dhewe seger nikmat lezat, gak oleh diombe dhisik. Kongkon ngempet, kongkon sabar ngenteni maghrib. Ngenteni apa? Sing banter ngenteni luwe weteng koyo kelet rasane. Kepengin mangan duwe panganan bae dhewe enak lezat nikmat halal gak oleh dipangan dhisik. Kongkon sabar, kongkon ngempet ngenteni maghrib. Kepengin ngonoan karo bojone akeh arek cilik lho antem pisan bojone dhewe gak oleh di ngonoan dhisik. Kongkon ngempet, kongkon sabar ngenteni traweh. Masuk maghrib durung tung-tung. Ayo pak, masuk ngomong. Lepas ngomong. Ma lu mana nih kulang saman kon sabar. Saiki lo akeh wong sing gak sabar ngadepi urip, gak sabar ngadepi persaingan hidup. Mana tak tontok ya, pelangkung boy itu udah saingan. Tonggol bangun oma ya, kudu iso bangun oma. Podo wongnya kok. Wonten bantuan sing ngoten niku. Ya, kudung ireng ambek kudung coklat lho. Sampai saiki gak wawuh gara-gara saingan. Lho aku wong gak sabar kok. Tonggo sogeh aku kudu sogeh. Akhir berbagai macam cara ditempuh. Ngapunten. Kadang dadang nakalan, ngurangi meteran, ngentit timbangan. Pengen cepet sogeh. Nganakno duit, ngutangi cecek bayari bajul, ngutangi drop bayari tagal listrik. Wonten apa mboten? Wonge teko? Nek sudi ngisin di wonge. Zaman iki dikongkon latihan sabar
elek sampean sabar iso ngendalekno nafsu, mulya derajate sampean. Allahumma sholli ala Muhammad. Menungso mulya ya mergo sabar, Bapak Ibu. Allah duwe makhluk jenenge malaikat, niku dikai akal tapi gak dikai nafsu. Allah duwe makhluk jenenge kewan, dikai nafsu tapi gak dikai akal. Terus Allah duwe makhluk jenenge menungso, termasuk wong pelangkumpo, dikai karo-karone. Yo akal, yo nafsu, yo duwe nafsu, yo duwe akal. Ayo sampean rungokno. Eh mari ngene nang ngale aku. Lha iki Adek bagi-bagi sarung ta? Wes engko deleng-eleng pokoke pertanyaan sing iso jawab oleh hadiah sarung cap. Mangga. Kasih. Meneng wae. Gusto sik sayang, sik denger bentar. Bentar. Oke. Malaikat iku duwe akal tapi gak duwe nafsu. Mulane malaikat apik tok. Gak ono nafsune. Gak ono sing ngrong-rong, gak ono sing aja-aja elek. Gak ono tantangane. Mergo malaikat gak duwe nafsu, mulane malaikat iku gak duwe kepinginan. Mergo malaikat gak duwe nafsu, mulane malaikat gak tau nakal. Taman tau ngerti ono malaikat Israel karaoke. Gue tau dilihat karo malaikat Munkar Nakir. Antene malaikat iku gak duwe nafsu. Wes. Pantes nek malaikat iku apik. Malaikat gak tau keliru, soalnya gak ono nafsune. Malaikat Jibril tukang nyampeno wahyu, gak ngira korupsi. Jibril dalem Gusti diperintah Allah. Iki wahyu sampai ke Nabi. Nggih, siap ditampani. Mari ngono ditontok. Cek apike rek wahyu iki. Gak takeno kabeh tak long. Takeno iki ae. Gak ono malaikat kok korupsi gak ono. Sing korupsi iku. Sing korupsi iku pokoke dudu malaikat. Dudu malaikat. Awas kok. Oh, iki anggaran desa kok cek akeh rek. Anane duduk malaikat, tapi sing korupsi iku duduk malaikat. Halo? Lanjut. Malaikat Israel tukang jabut nyawa, gak mungkin salah orang. Gak mungkin keliru. Gurung wayahe mati dijabut nyawane, gak kira. Gak pernah salah. Lek ancen wayahe sing dijabut ki nyawane kepala desa Plawon. Gak mungkin malaikat Israel jabut nyawane Anwar Zahid. Tetep lurah Plangkot sing mati. Contoh Pak Lurah. Tenang wong dikek contoh karo gak yo podo ae kate mati kok. Malah kadang-kadang matine dhisik sing dikek contoh. Halo. Dilanjut boten iki? Malaikat Mikael bagian-bagi rezeki, gak mungkin salah alamat. Lek ancen rezeki ku jatahe Anwar Zahid, gak mungkin keliru nggone MC. Misale ya, lurah Plenggot kate nyangoni aku, misale iki nambahi. Gak nambahi ya gak kira kepilih mana. Kita nono. Umpamane Pak Lurah umpamane. Umpamane. Ngono iku gak kira keliru tekan nggone MC, tetep tekan aku. Malaikat Mikael gak mungkin salah. Karena malaikat gak punya nafsu. Saya ini kewan duwe nafsu tapi gak duwe akal. Mulane kewan itu gak ada peraturan, gak ada undang-undang, gak duwe izin, gak duwe akal. Sapi lho keliling desa Plangkumpo udah ya biasa kontal kandul ini gak izin lah, gak duwe akal. Ini rumahnya tak gak sih ini. Wedus, wedusnya mau nanti ya. Wedus, kalau nafsunya sudah memuncak, wes gak peduli apa wong. Wedus lanang ya kita wedus wedok kok kaduan. Ate wedus itu ibu kong indut, cepet. Wes gak mikir melawan, tuh celingkri, wes mulai. Gak peduli apa wong, ancamnya gak duwe akal. Wes, tontonan ya wedus kudu ngoyo. Yo gak ada gelek jeding. Masih napi gerin dalan, wes begakah moroh. Cur kerata. Mario gak cewek di gobek noto ono iko lho saya ini ono arek pelan kumpoi modeling ono
Nguyuh iku gak golek sapa ngomong kanormu. Gak ono kanor ngono iku, plang kumpo kok. Nang pinggir rembong lho marang mekekeh. Mari yo gak cewok, cewoke gawe obat. Maksudnya obat abet. Kadang malah ditutul-tutul tak gak listrik. Mulane saiki akeh tak gak listrik go tayengen. Kadang ditutuli arek-arek ngono. Ngono iku berarti padha karo wes, pantes soalnya wedus gak duwe akal. Karena binatang gak punya akal, maka binatang gak tahu nilai. Dia gak bisa membedakan mana yang pantes, mana yang gak pantes. Mergo gak duwe akal, gak iso bedakno mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah. Orang yang gak bisa membedakan, gak tahu nilai, hidupnya pasti gagal. Kenapa? Karena dia akan salah pilih. Bu, astagfirullah, kan ini ayu-ayu kok kopok ya. Ibu, nah, gitu dong sayang. Andaikan panjenengan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah, panjenengan akan berharap setahun penuh jadi bulan Ramadan semua. Saking gede ini ganjarane, saking katai barokai fadilai. Umpama sama ngerti loh. Wes, gak usah ulang-ulang liane, wes. Gak usah sawal, selo besar, surau, sapar mulut, batu mulut, jumatil awal, jumatil akhir, recep ruang, gak usah, wes. Ramadan kabeh. Sangkingane wong pelang kumpul ini gak ngerti fadilai Ramadan, gak ngerti nilai ini Ramadan. Makanya lek Ramadan kate mari ngono kok tambah seneng. Alhamdulillah apa sok arek kurang rong dino. Ancane gak ngerti. Dia gak tahu nilai sehingga dia salah pilih. Sepurane padha karo kewan. Gak percaya. Ayo saiki tak kasih contoh. Umpamane tangane sampean ku sing tengen nyekeli emas. Sak tekem. Kuwi emas 24 karat murni wirgane 10 miliar. Terus tangane sampean sing kiwa nyekeli suket sagegem wirgane 5000. Ayo karo tokno nang wedhus. Kira-kira ambek wedhus sing dipilih emas ta suket? Suket ta emas? Banter emas ta suket? Dasar wedhus. Yo semele suket tok. Padahal regane mek 5000. Kenapa? Karena wedhus enggak tahu nilai. Taunya wetenge wareg. Umpama wedhus iki gelem cerdasan titik. Milih emas. Yo ki regane 10 miliar. Tukono suket oleh suket 17 kabupaten. Tapi mergo wedhus enggak tahu nilai, dekne milih suket regane mek 5000. Wedhus iku sing dipikir cuma weteng. Mulane lek ana wong pelangkumpo urip sing dipikir mek weteng ae berarti padha karo para wedhus-wedhus sekalian. Lha nyatane pengajian wis ambek mangan lha kok iki kok. Hoi. Wong urip sing dipikir mek isine weteng, ngapunten, kuwi regane luwe murah timbang sing metu kok weteng. Apa? Orang kalau rumah manusia hidup kalau yang dipikirkan hanya isi perut, maka harga orang itu lebih murah dibanding apa yang keluar dari dalam perut. Taemu kuwi. Ya Allah. Wis ae suwe Ibu mulane niki. Lah nek menungso iki hebat. Menungso iki ya dikai akal ya dikai nafsu. Menungso iki nggih gadah nafsu nggih gadah. Dilanjut mboten? Iya. Ayo perhatiin. Menungso niki nggih gadah akal nggih gadah nafsu, nggih gadah nafsu nggih gadah akal. Di mana akal dan nafsu manusia itu setiap saat perang. Perang terus, setiap saat bertempur dengan begitu dahsyat. Hah? Lu dahsyat yang ngono iku to, masuk bertempur dengan dahsyat. Bencong iku jenenge. Bertempur dengan dahsyat. Salah ae kaget. Apa?
kawan ya wis. Macam ini dasar yang mana itu kok? Leh, lah kok ono wong pelang kumpul, akalnya bisa menguasai nafsunya, bisa mengendalikan nafsunya yang selalu aja-aja elek. Akal bisa menguasai, akal bisa mengendalikan, maka wong pelang kumpul yang seperti itu nilainya lebih hebat daripada malaikat, derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Mergo apa? Ya malaikat apik lho, pantas kok gak duwe nafsu. Wong pelang kumpul kan dikei nafsu, sengaja aja elek. Lho kok iso merangi? Tepuk tangan untuk pelang kumpul. Oh, pelang kok gak katut, lha kok melu tepuk tangan. Pelang kok gak katut, pelang kumpul, wong sing ngundang pelang kumpul kok. Nek pengen katut ngundang dhewe. Mosok lurah kok kalah karo kepala dusun. Kepala dusun yang iso ngundang kok lurah gak iso ngundang. Wek acur yang wis kok ngene melok keplok. Katut Pak Lurah, katut dengan ini kita gak dipimpin lurah yang hebat iso tayo gak kira iso gajal misalnya lurahmu gak tepat ayo jatik jatik yang selawatan lapo selawatan barang dangdutan aja misalnya lek dangdutan kan luar aja seneng gak nyawar penyanyi umpamane lurahmu kan top jadi ini mau lurahnya mambu kiai gak apa-apa sepenting ngejok kiai mambu lurah kalungan sorban top temen aku gak wani ya sorban lurah aku sorban hijau top lurahnya top es. Moga-moga mlebu swarga. Amin. Pokoke dukung Pak Lurah kegiatan-kegiatan ngene iki. Seneng aku. Lurah santri ngene iki seneng aku. Sing gak seneng iki gak nambahi. Ngono gak melu urun Pak Lurah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Tapi sebaliknya Bapak Ibu, ngapunten. Lek ana iya. Lek iya ya. Lek enek wong pelang kumpo akale kalah ambek nafsune malah nafsunya dikuasai nafsu yang berhasil menguasai akalnya sepurane wong pelang kumpo model menunggui nilainya lebih rendah daripada binatang luwe bejat timbangane dewan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini nilai kesabaran. Nah kula jenengan wingi dididik selama bulan Ramadan. Saiki Syawal dan seterusnya. Iki wayahe praktek. Alhamdulillah Habib wis rawuh. Berarti aku mari ngene. Ayo sambut Gusti Nabi syafaat. Amin. Mlebu swarga sareng Kanjeng Nabi. Amin. Teman gak tau ngerti drone ngono iku ta. Kok denger-denger nyawang. Oke sing ndang nyawang iku tak bungano tengkengan gak iso bali. Wes, sampean tak ajak selawatan, ku selawatane yo semangat. Sik ambek aku wae ngene, apa meneh ku mbek Habibe, tambah top suarane keren. Jonegoro kok. Iki sik durung Habibe wis kaya ngene suarane. Apa meneh kok Habibe? Tenano. Allahumma sholli ala Muhammad. Lapo sih adek dikongkon halal bihalal. Kalau Kanjeng Nabi dawuh mangkanat lahu madlamatun li akhihi au syai'un fi 'irdihi falyuhallilhu. Sapa wonge sing rumangsa tau nglakoni zalim ngani ngoyo nang sedulure duwe kesalahan nang sedulure. Halo. Pokoke tau ngrugekno nang sedulure jalu halale. Makanya harusnya urgensi dari halal bihalal aku lek ngomong urgensi ngene iki wong pelang kumpo ngertos napa mboten? Mboten gak ngerti. Urgensi ku gak ngerti. Urgensi ku tepunge beras ketan. Dijladreni ambe banyu, dimbel-mbel bunder jero diseni kacang ijo terus dikei wijen terus digoreng. Nah, panganan kok ro. Halal bihalal ku harusnya jangan nunggu setahun sekali. Kapan? Ya setiap hari, wong setiap hari kita punya kesalahan. Makane njaluk halale, njaluk sepuro. Iki ya setiap ketemu wayahe.
Mergo apa kula sampean niki nguwatirno bendina duwe dosa, bendina duwe salah. Ngene monggo nggih. Nah, ate urusan karo menungso iku luwih abot dibanding urusan karo Gusti Allah. Kan urusane urip iki ana loro. Ayo ditirano kabeh sing melu nirono tak dongakno muga-muga barokah. Sing banter nggih. Urusan niku ana loro, sampean tirano. Pertama disebut God relationship bareng. Bagian di kamar nirono kok tambah bunyi. Jembek aku. Itu urusan dengan Allah, yang berkaitan dengan Allah, biasa diistilahkan hablum minallah bareng. Hablum minallah. Eh, yang kedua namanya human relationship bareng. Human relationship. Nah, sono pokoknya nak sipe. Itu biasa disebut hablum minannas. Hablum. Bareng. Hablum minannas. Nah, itu urusan dengan sesama manusia. Agama Islam itu intinya di situ. Hablum minallah kale hablum minan. Nah, jine lanjut mboten? Kalau minta lanjut jenengan lek nyaut kudu semangat. Islam itu intinya itu, hablum minallah dan hablum minan. Hablum minallah vertikal, hablum minan nas horizontal. Ayo coba hablum minallah dan hablum minan. Ayo coba sama neleng-neleng. Sholat itu diawali dengan niat bareng takbiratul ihram. Allahu akbar. Itu mengagungkan Allah, berarti hablum minallah. Diakhiri dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Noleh nengen. Assalamualaikum warahmatullahi. Noleh ngiwo. Iki ndongakno kanan kiri. Berarti hablum minan nas. Coba Ramadan ini malam pertama diawali dengan sholat tarawih. Itu simbol hablum minallah. Ramadan diakhiri dengan zakat fitrah, berbagi beras, berarti hablum minan nas. Al-Qur'an itu pedoman utama hidup kita. Susunan Qur'an itu pertama suratul Fatihah. Isine apa? Memuji Allah, berdoa kepada Allah, hablum minallah. Al-Qur'an terakhir qul a'udzu birabbin nas, berarti simbol hablum minan nas. Kabeh ngono, Bu. Sampeyan haji, sampeyan umroh yang ngono. Diawali dengan ihram. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Itu hablum minallah. Diakhiri dengan tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala. Berarti hablum minandas. Indasenas. Artine ya kudu apik hubungane karo Gusti Allah, ya kudu apik hubungane karo sepodo-podo. Saiki karo Gusti Allah apik, tapi karo podo menung saya elek, ditolak, gak keterima. Nek salate khusyuk jamaah terus, tapi mudun teko masjid nyolong sandal. Wonten apa mboten? Eh, ayo wong ndek pojokan kok. Kuwi nek dikere mantep hablum minallah. La ilallah, la ilallah, la ilallah. Tapi duwe utang tanggane gak nyaur. Wonten apa mboten? Wong teko? Lungguh ngisor tone panggung? Lungguh. Wedok ta lanang? Lanang. Gawe celana ta sarung? Sarung. Bajune lengan pendek ta panjang? Panjang. Kuplek putih ta ireng? Ireng. Wong lungguh ta ngadeg? Ireng. Matur suwun. Atau sebaliknya, karo padha wonge apik, sare, sumeh, ajir, serawong, nyedulur, membaur. Grapya semana apian seneng tolong loman, tapi gak gelem salat. Wonten apa mboten? Wong ndi? Bapak ngomong Bojonegoro. Ayo Dit, mulai Dit. Kowe ditinggal wong Bojonegoro nyonyor acaramu. Ate ngelokno wong Bojonegoro. Halo. Halo. Pokoknya kudu karo-karo nih. Nah, sama aja kita akan dani. Hubungan dengan Allah itu lebih mudah dibanding hubungan dengan sesama manusia. Soalnya hubungan dengan Allah itu bunia alal musamahah, dibangun atas dasar kemudahan-kemudahan. Gampang.
tapi lek hubungan padha menungsae iku bunia alal masyaqqah, dibangun atas dasar kesulitan-kesulitan. Ayo dibuktekno. Salat itu urusan dengan manusia apa dengan Allah? Allah. Salat itu menghadap manusia apa menghadap Allah? Gampang kok urusane. Bapak, Mas, wong lanang sampean salat, sing penting gawe sarung, udel mengisor, dong, dengkul mendukur ketutupan, beres. Mas yo gak kaosan, gak kelamben, diterima ambek Gusti Allah. Lho, madhep Gusti Allah sarungan tok lho, sing penting udel mengisor, dengkul mendukur ketutupan. Diterima. Ayo coba wong plang kumpul madhep Pak Lurah nang balai desa sarungan tok. Ojo kelamben, ojo kaosan. Diterima napa mboten? Ya lah pira diterima. Kon bali kandhane urusan ambek lurah iki ruwet tok. Leh. Sampeyan salat, kuwi sing penting mulai niat bareng takbiratul ihram, Allahu Akbar, diakhiri dengan salam, selesai kok. Gak usah absen, gak usah cek log, gak usah persyaratan KTP, KK, buku nikah, akte kelahiran, gak. Sing ruweti urusan karo desa. Kowe apa pencairan PKH, Masya Allah, persyaratane. Sing keplok-keplok kuwi pengen tapi ora oleh jatah Pak Lurah. Halo. Nih. Saiki tak kei contohnya ya. Ono maling. Kira teko tapi wong iki. Kecekel. Wes. Dilapurno polisi. Akhirnya diurusi polisi. Maling iki tobat nggone Gusti Allah. Ya Allah Gusti kula tapok Gusti tobat astagfirullahalazim kula tobat Gusti kapok Gusti saestu kula kapok Gusti diterima ambek Gusti Allah. Urusan ambek Gusti Allah gampang kok. Tapi terus apakah karo polisi urusannya dihentikan? Tapok Pak polisi kula tapok mboten nyolong neh kok dicolno ngono. Ya enggak kok. Ra iso proses lanjut urusan karo menungso iku luwih angel dibanding urusan karo Gusti. Paham mboten? Salat zuhur niku ten njen kula 4 rakaat. Ten mriki pinten? Ya weh, menawa apa-apa larang terus mbok sedo. Salat zuhur niku urusan karo Gusti Allah. 4 rakaat. Terus saiki ana wong plang kumpa lunga nang Surabaya lapo blonjo kate tuku klambi simer-simer wes iki lak urusane dhewe sih blonjo. Halo lho ngono kula Gusti Allah wong plang kumpa awakmu blonjo nang Surabaya kesel ta nggih Gusti kula kesel ya wis lek ngono dhuwur gak kudu 4 rakaat 2 rakaat ae gak apa-apa Gusti Allah ki enake ngono. Loh, asar saya kesel ta? Nggih, kula sik durung tutuk omah kok. Ya wis, asare ya 2 rakaat ae, gak kudu 4 rakaat. Sakarepmu dhuwur mbok lakoni nang nggone waktu asar ya kenek, asar mbok lakoni nang nggone waktu dhuwur ya kenek. Mbok dadekno siji dhuwur ambek asar, dhuwur 2 rakaat, asar 2 rakaat. Ya oleh. Loh, enake urusan ambek Gusti Allah. Ayo coba saya iki misale, pajak yang harus kamu bayar 250.000 terus sampean moro nang nggone Pak Lurah. Pak Lurah kula gak duwe Pak Lurah, kula bayar pajak 20.000 ae ya. Diterima mboten karo Pak Lurah? Kandhane ruwet-ruwet urusan ambek lurah iki. Entai Pak, entai. Iki lho Pak Lurah warga niku. Iku biyen gak milih sampean Pak Lurah iki lho. Lho iku lho iku lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu. Cek, rungono ta? Urusan ambek Gusti Allah iku gampang. Saman kok ngon salat, lek kuat ambek ngadeg. Gak kuat, gak kudu ngadeg saman ambek lungguh ya oleh. Salat ambek lungguh gak mampu. Fa ala jambin, turu miring. Gak mampu, fa mustalqian, lumah-lumah. Gak mampu, fa bil isyarat. Gak isyarat. Lek nek saman wis gak mampu tenanan, sampean malah disolati dinggo ngarepe imam.
sampean tahu pak sholat juga ngarepe imam ini langsung digono ngarepe imam sampean Allah nek mulyana menungso iki karena urusan dengan Allah itu mudah maka kalau dipermudah Allah marahnya luar biasa wis tak gampang no lho kon iku tapi kon gawe gampang titik no kon sholat wis tak gampang no isan gak kuat ngati karo lungguh gak kuat tunggu turu miring gak kuat melumah gak kuat isyaro ati kon tinggal no titik no kon paham? Paham ini aku mangkel ini halo? Halo paham no buten? Mergo urusan karo menungso niku abot mulane kula sampan kongkon sering-sering jaluk halale wau lho sambutane Pak Lurah intine lak dikongkon sing ru jeneng banter to dikongkon sing ru bener Pak Lurah singkat sambutane rukun iku nomor siji kerukunan kate dawa-dawa katinggal ngali ambe aku soalnya wong iku lek gak gelem rukun gak iso mlebu swarga. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu gak kira iso mlebu swarga kejaba awakmu iman. Awakmu gak dianggap iman kejaba awakmu gelem rukun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti nek gak rukun gak iso mlebu swarga. Ngoten lho, Bu. Sampeyan nek kate rukun, aja atik ngenteni cocok. Gak cocok ya wis, nanti cocok-cocokno. Ya aku takon. Rukun ambek tangga wajib napa mboten? Wajib. Sing banter to, rukun ambek tangga wajib napa mboten? Wajib. Mulane sampean nek kate rukun karo tangga wenang rukuna nanti kaiti gak cocok ya wis gak cocok kok dikongkon rukun maksudnya ya apa sampe nek ketemu wenang nyopo assalamualaikum mbak kate nanti masih yo atine sampean gak cocok gak apa-apa kelek ketemu nang mesemo jam salaman ya itu lho lakonnya dokonnya itu lho Pak Lurah ini kok gak cocok gara-gara buwan baliknya gak imbang ya hati ini sama gurung cocok gak apa-apa awake nanti cocok-cocok no nanti pepet-pepet no kok hati ini katut ayo sama pakai bukti nih rukun karo bojo wajib no pembedan wajib hatimu gak cocok ya wis karo bojomu awakmu nang pepet-pepet no itu aku suwe-suwe hati ini lah nyetel-nyetel jiwe ra cocok ya wis atine wis awake nanti pepet-pepet no engko langsung lho kok ngene ngono sing wedok sampeyan sing garai ngono yang meneng ae leh sing penting awake iki lho nanti cocok no atine engko setel keri-keri bah aku tahu krungu kae wong iku jare sing nentokno atine apa natine apik ya dadi wong apik apa natine elek ya dadi wong elek jare dikongkon dhisikno atine lha iki sampeyan kok ngomong dikongkon dhisikno awake atine kari endi sing bener iku padha benere anjane wong apik elek iku tergantung atine iya tapi ana modele wong ati iso apik kudu dikaiti teko awake dhisik Allahumma sholli ala Muhammad soale wong plang kumpa wong plang wot iku ibarate mobil ono awake ono mesine aku takon dijawab mobil kate mlaku iku sing gerak dhisik awake ta mesine haa mesine diunekne reng kalau wis mesine muni gerak awake baru katut mlaku halo iki nek atine wis apik kabeh awake katut ngono iku mobil sing apik. Ya ono mobil iku nek gak dijurung sik ora iso mlaku. Mobil bobrok. Ya awake disurung wong sak kampung gerutuk-gerutuk-gerutuk-gerutuk. Jadi gerutuk-gerutuk-gerutuk-gerutuk. Mesine durung muni sik. Awake sing dijurung, disurung gerutuk-gerutuk. Jadi
gerutuk-gerutuk ngenteni jalan mudun, dalane anjor, gerutuk-gerutuk-gerutuk-gerutuk, cendit-cendit-cendit. Rung. Rung rung rung. Lagek mlaku. Lah wong plangkum po aku modele kaya mobil surungan. Yo ora ngenyek kok. Mulane sama no jatik ngenteni hati nih cocok weh tawake nanti rukuno ngerti no bu eh nyepuro ambil salaman ikut disendi astagfirullahaladzim mungkin ini ayu-ayu kok oon ya model aku takkan dijawab nyepuro ambil salaman disendi ayo disendi nyepuro wong nih hati nurung nyepuro ya angel kon salaman gitu dan wayahe ngono nyepuro ambil salaman iku bisian nyepuro lek atine wis nyepuro salamane enak tapi nyatane Kanjeng Nabi lek perintah tasofahu eh do salaman yaghabil ghilla an qulubikum eh engko elek-elek teko atimu ilang kabeh salamane dhisikno nang salaman masih atimu gak cocok ya wis petuk wonge nang jaan salaman engkau suwe-suwe atimu iso nyepuro iki saking pentingnya kerukunan Pak Lurah masih yang bian zaman gak meleh wong iki ono Pak Lurah wong ini nuker panggung ya ono Pak Lurah tapi gak apa-apa Pak Lurah kudu lembah mana jembar dadane Pak Lurah iku bapake wong sak desa saiki kabeh wargae lek duwe gawe ya bowo Pak Lurah buwoe aja dibedakno iki biyen dukung aku 100.000 iki gak dukung aku 20.000 meneh gak dadi meneh sampean masih biyen gak milih sampean ya padha wae soalnya wong plang kumpo iki lambene wis akeh sing lecek mangkel yo wis kok mulane ngapunten ngapunten iki wis jam 9:30 kula niku gesere sak jam bu lebih nanti mboten cekap tapi malam ini enggak ada bagi-bagi sarung bu niki habibe ya wis rawuh kula ya ditunggu jamaah sing ten mriko ya wis gak apa-apa siji ae sing isok selawatan enak ibu-ibu sapa ayo bapak paringi sarung maju endi maju pon ten ngandap mawon panitia kula nyuwun tulung niku diparingi mic panitia nyuwun tulung niku diparingi mic setunggal ayo duh mboten nenten sing wireless iki ya ah tolong nun sewu Habib setunggal niki mawon Habib halo ayo cepetan oke monggo ibu ayo salam riyen bu menyapa jamaah ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ngapunten ibu niki wau kula sajane pun mboten enten bagi-bagi sarung jenengan antusias banget semangat banget jenengan asmane sinten nami kula Bundani Pak. Bundani. Dalemipun pundi? Laren. Laren pundi desane? Riki insyaallah kali kilo Pak kesana. Oh kali kilo. Jalan raya tadi. Jenengan kok semangat e kok semangat e kepengin apa? Dalam. Nggih. Terus sewa diparingi sarung, monggo Pak diparingi. Kok genah men maramara diparingi sarung sing ajeng iki. Wong kan dikare ngoten nggih. Sing ajeng niki ya do pingin jenengan teko mburi kok langsung ngene. Lah sing ajeng kok mboten gak senajan soalnya gak pakai endel jenengan tidak memiliki kali sinten ibu piyambaan pak lu piyambaan ini teno po sepeda motor mau buatan pamit garwane ya sampun mbak pripun lek pamit ya badai persani menjenengan ya nggih pripun lek ngomong pripun pak dalam badai persani pengausan asli boso ngoten nek kali garwane ya boso ngoten oh niki wau kali digandoli putune Mbak niki wau nggih. Pripun lek gandoli putune? Nggih nyuwun dindo mawon sumrepe dalem niki sampun kujungan sampun bajuan niki wau kadose sumre badhe ningali pengajian panjenengan niki. Berarti berat. Berat. Pamit lah pamit di sini mboten. Nggih to Mbak. Sepeda motoran mriki piye Mbak? Nggih, piye Mbak. Masyaallah. Nggih, muga-muga barokah. Amin. Sampun kagungan putu.
sampun bahas sekawan kelas. Maksudnya sing sekawan kelas napa ne? Putu input. La haula wala quwata illa billah. Kan kontra 9 enggak? Masyaallah. 9 alhamdulillah. S2 jenengan mboten ketawis yen sapa. Saya manu, Mbak, ngajar dateng TK. Alhamdulillah mangkane kok ada kata-kata. Awet jenengan. Awet. Alhamdulillah, amin. Pokoke lek ngajar teng gene TK niku mbenjen mlebune swarga dhisik dhewe. Yung nggih. Mboten nenten guru TK, mboten nenten guru besar, ndak ada dosen, ndak ada dekan, ndak ada rektor, ndak ada profesor, ndak ada jenderal, ndak ada presiden. Yung nggih. Panjenenganipun Bang. Sing ikhlas jenengan, masyaallah. Lek mulangi bocah cilik-cilik niku to masyaallah. Nyawii. Ngono sing ngisi umbele. Masyaallah niki lek gak butuh sabar, butuh telaten, dik gajine ya ora. Ora pantes diomongne. Jenengan sing ikhlas ya ampun dangu dados guru TK. Sampun Mbah mulai tahun 80. Masyaallah. Alhamdulillah. Pun badhe pensiun Mbah sampun 60 sampe nika nggih. Sampe nika. Nggih. Putune sekawan welas. Nggih. Baru 14 menika Mbah. Masih nggih, baru 14. Putrane 9, putune 14. Aku ngono ku iri pol ngono. Alhamdulillah. Lah kula nembe setunggal lho, Beb. Nang nembe setunggal kula. Jare pengen kathah gak jeneng sik dereng diparingi. Ayo ayo Ibu, menengok kek cerewet tok kae. Kongkon maju gak wani cerewet. Dewi Ibu, lagu TK favorit Ibu yang paling disukai sama anak-anak napa biasae? Niku Bang. Napa? Biasa niku balonku niku, Bang. Balonku. Are-are niku seneng ngoten men balonku, Bu, balonku ngoten nggih. Oh, sing paling diremeni niku balonku. Cobi nyanyine pripun lagune. Sama niku nggih. Tapi versi lain, ampun. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ya, tepuk tangan, cocok iki. Dadi guru TK iku di ngono. Dadi mangane mbok ulangi, balen doa dalina, rupa-rupa warnanya serakah. Serakah hijau kuning kelabu, merah muda dan biru. Balen balen hijau dan hatiku sangat kacau. Lu balen meletus kok kacau hatimu. Ini gak ada uripmu gampang kacau, balon meletus kok mak kacau, tuku meneh. Kacau ya tuku meneh kok. Balonku tinggal 4 loh pelit, kok saya duwe papat kok. Harusnya kan balonku masih 4. Ku pegang erat-erat medit. Gak oleh dijedulin yang kancane digegem. Makanya aku gak pada seneng lagu ini. Kamu gak seneng kan? Hah? Itu kalau lagu ini. Tapi saya bunda pesakio kaya SpongeBob. Bundar topi saya diwalak walek to. Kalau tidak bundar bukan topi saya. Apa yang harus ngerti ini? Ini lagu itu judulnya sama nerang no topi ngono to. Ayo coba diganti saya ngapi ngono lo. Tuhan saya Allah. Allah Tuhan saya, kalau tidak Allah bukan Tuhan saya. Api itu gimana topi? Oh juga lihat topi. Ganti lah yuk kena. BH saya. Lagu sing islami ngoten niku aku seneng. Nggih, keren. Panjenenganipun nggih, masyaallah. Masyaallah kula ternyuh pun jenengan mulai tahun 80 sampai sakniki lho. Masyaallah, saestu ternyuh kula. Nggih, iki tak paringi sarung. Eh, ayo sarunge, sarunge. Sarung. Kalih sarung nggih, mboten sarung kemen kalih sarung niku. Nggih. Kedah jenengan lak mesti kepala TK nggih.
anak buahnya pinter, sing nderek ngerek ngulangi jenengan. Sedaya pitu, Mbak. Pitu. Sing anak kabeh nggih. Anak buahnya jenengan niku gajine per bulan pinter. Ya Allah, Mbak. Bisa roe. Pinten? Wonten sing 250. 250. Wonten sing 350. 350. Kepala niku mawi tambahan wonten 75, Mbak. Lah nggih. 350 niku. Digati kok pedak tok lho gak cukup. Nggih, Mbak. Mulang lah sak urang. Berkah bangke saiki berkah. Mangkane niku mangkane tak arani ganjarane paling gede. Ya Allah. Ikang putra Mbah sedaya saged mondok, saged kuliah alhamdulillah. Berkah saking dari guru TK. Barokah. Tepuk tangan untuk guru TK seluruh Indonesia. Teman, makanya kalau menurut saya harusnya yang gajinya paling tinggi itu guru TK di Indonesia ini. Gajinya harus paling tinggi dibanding yang lain. Ini sudah berarti lurah ya jasanya guru TK Pak ini. Betul nggak Pak Lurah? Ayo Mas, kumbang Pak Kasamu. Nah, ini kumbang Pak Lurah. Alhamdulillah. Dangkal mriku mawon riyen, matur suwun ten Pak Lurah. Ayo. Bapak Azhari sembah nuwun, mugi berkah rejekipun, nggih sehat sedaya keluarganipun. Allahumma amin. Eh. Dungane iku berkah rejekipun, sehat keluarganipun. Dungane loro, berarti duwe loro. Nah, kali aku. Alhamdulillah. Lah iya kan dua kan aman. Matur suwun Pak Kades, mugi-mugi sampean dados lurah meleh. Amin. Mugi-mugi diterpilih jadi kepala desa lagi. Amin. Selamat mulya donya akhirate. Amin. Aku ndongakno gak dikai. Iya. Nggih, nggih. Kalih atus kirang napa mboten kalih atus. Ditambahi nggih, matur suwun, Mbah. Masyaallah. Tak tambahi. Alhamdulillah berkah iki. Tak tambahi 900 kurang. Wes, aku padha karo Pak Lurah. 200. Sudah nyuwun, Mbak, mugi paringan sehat. 200. Amin, amin. Matur suwun. Ayo saiki sarung mangga kaya biasae, ayo. Sarung mangga, mudah-mudahan berkah dipakai untuk semua umat di Indonesia. Makasih Bu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sedaya. Habib kula nyuwun pangapunten Habib. Kula kali dip aman teng mriku dirantos. Kula nyuwun pangapunten sanget. Pak Kades, matur suwun Pak Kades. Sederekan dunia akhirat insyaallah kula jane pengin nderek teng mriki sampai rampung sampai selesai tapi kalau tesih wonten tugas saya itu nyuwun pangapunten dereaken sholawatan ngantos paripurna ngantos donga mugi-mugi sedaya maslahah manfaah barokah fiddin wa dunya wal akhirah kula abanza sedaya kalepatan kekhilafan nyuwun ajengipun pangapunten wafaqanallahu wa iyyakum bima yuhibbu wa yarda wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.